إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أي سكنا ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث وساكن كم وكل حرف لنداوي سبن حروف wa kullu harfin lan utawi saben-saben huruf iku ngahak lil bina kedue mabni wal aslu lan utawi asal fil mabni dalam mabni ayu sakana iku yenta den sukunaken iya si mabni wa minhu lan iku tetep minhu saking ya mabni wa minhu lan iku tetep minhu saking mabni zufatin utawi mabni fata zufatin utawi mabni fata wa dhukasrin lan mabni kasrah wa dhom lan mabni dhoma ka aina kalapad aina amsi lapad amsi haithu lapad haithu wa sakinu lan utawi mabni sukun kam iku labat kam al huruf utawi sake huruf kullu hasaka bi huruf mabni atun iku kam den mabni kakan illa ya tauriha karena orang nono gaganti ilah ya tauriha karena orang nono ganti ya huruf ma opo makna taftakiru kang butuh ya huruf pidilalatiha alai ing dalam nuduhakan huruf alai ngata sema ila i'rabin maring mu'rab nahu akhadu minad darahimi saumpama nalapad akhadu minad darahimi ngalap isun minad darahimi saking mang pirang-pirang dirham fatab itu maka utawi makna tab'id mustafadun iku dan ala paidah min labdiman ke ya min labdimin saking lapan bidunil irabi kelawan orang nona mu'rab wal aslulan utawi kang dadi asal wal aslulan utawi kang dadi asal fil bina in dalam mabni ayakunai kurabian tanono iya si bina ala sukun iku tetep ingatase harkat sukun li annahu karena setune iya sukun akhafu minal harokati iku lewi endeng minal harokati saking harokat wala yuharraku lan ora ono den harokati al mabniu opo kang den mabni kaken illa li sababin angin kelawan ono sabab kata halusi kaya ngebersiakan min iltiko isakinen saking patemu sukun lorok wa qanta kunulan terkadang nono al harakatu apa harkat fathatan iku patah ka aina kalapad aina wa qoma lan lapad qoma wa in lan lapad in wa qanta kunulan terkadang nono ya harkat kasrotan iku kasrot arep ning mabni apa apa ka amsi kalapad amsi wa jairi lan lapad jairi wa qanta kunulan terkadang nono ya harkat mabni domatan iku mabni doma ka haitu kelapan haitu wa huwa lan utawi lapan haitu ismun iku isim wa mundulan lapan mundu wa huwa lan utawi lapan mundu harbun iku huruf idha jarar tata kalama jarakan sirak biklawan ya mundu wa masukunulan anapun utawi sukun fanahu kabiku maka seumpaman lapan kamu idrib dan lapan idrib wa ajal lan lapan ajal
kamana nengi puni kupirang wadrib lan makna nengi lan lapan idrib makna nengi mukul serawa ajal lan lapan ajal nih bener wa ulimalan den kinawruhi wa ulimalan den kinawruhi mimma matalna saking perkara kang gawe contoh kita bi kelawan yasima anal bina ing satune bina alal kasri ing atase kasra wa dhamilan dhamma la yakunu ikoranono la yakunu ikoranono yasibina fil fi'li ku tetep ing dalem fi'il bal fil ismi balik ing dalem isim wal harfilan ing dalem huruf wa annal binalan satune mabni alal fati ngatase mabni batawi sukuni atau mabni sukun yakunu ikunono yasibina fil ismi ku tetep ing dalem isim wal fi'lilan fi'il wal harfilan huruf wa kullu harfin mustahiqqun lil bina sakabe huruf iku juga ngahak ning mabni sakabe huruf aiku ngahak ning mabni wal aslu fil mabni ayu sakan ngah asale mabni ku sukun asal ya setiap huruf iku ngahak ning mabni tapi asale mabni aiku kaya ning sukun. Waminhu ternyata mabni ku enten mabni patah, enten mabni kasro, enten mabni doma. Seperti lapad aina, lapad amsi, sering lapad hais. Adapun lapad kam, iku mabni ini mabni sukun. Al hurufu kulluha mabniyatun illa ya'tawriha ma taftaqiru fi dilalati alaila i'rabi. Sekabe huruf aiku dimabnikakan kok karena makna sing dituduhakene orang merlukakan i'rab mani al hurufu kulluha mabniyatun illa ya'tauriha ma taftakiru fi dilalati alaila i'rabin sekabe huruf aiku dimabnikakan elate karena makna sing nuduhakan ataupun kipuniku jadikan masing ditunjukkan neko boten merlukakan i'rab mani. Di contohnya seperti lapat akhantu minad darahimi ngalap isun sawareh atau dirham ngalap isun saking sawareh sakehe dirham wisfa tab'idu makna tab'id makna sawareh nengkono ya ba'id wa bayin wa tadi fil amkinah bimin wa kotak tilibatil azminah iku makna tab'in ini kono mustafadun min labdi min iku antuk ngalap peda saking lapan min bidunil i'rab sing boten ngipuniku mu'rab wal aslu fil binai adapun asal indalam mabni ala ayakun ala sukun sesuai korabet ke ya wal aslu fil mabni ayu sakana jadi asal yang ngipuniku mabni mah asal yang sukun li ana akhofi minal harakat sebab sukun iku pang enteng-entenge harakat sukun iku elate li ana akhofu minal harakat asal mabni iku kayaning sukun elate li ana akhofu minal harakat sukun iku pang enteng-entenge harakat wala yuharrakul mabni illa li sababin kata khalusi min iltiqai sakinin sesuatu sing mabni terus ya kata wala yuharaku al mabni kata mabni iku ngipun iku jarakan boten diharokati kecuali lamun wenten sabab kan ya seperti ngebersihakan petemune sukun rorok wala yuharakul mabni illa li sababin dan boten diharokati ngipun iku mabni illa li sababin kecuali bisa diharokati mabni lamun wenten sabab seperti contohnya ngebersihakan saking petemu sukun rorok terus makanya wenten koedah idal tako sakinani hurika bil kasri bila mana petemu sukun rorok terus macanya ngipuniko kudu dikasrohake idal tako sakinani hurika bil kasri wakota kunu al harokatu fathatan terus terkadang nono harkat mabniku patah
di sungai. Di sungai kan. Waqad takunu al harakatu fatatan. Terkadang nono apa harakat mabni supaya kar. Waqad takunu al harakatu fathatan, terkadang nono apa harakat mabni iku patah. Nanti contoh nih. Ngeten, seperti lapan aena 8,8. Waqad takunu kasrotan, terkadang nono harakat mabni iku kasro. Waqad takunu al harakatu fathatan, terkadang nono harakat mabni patah, disebutnya mabni patah, seperti lapan aena koma in iku mabni patah. Waqad takunu kasrotan, terkadang nono harakat mabni kasro, berarti disebutnya mabni kasro, seperti lapan amsi sering lapan jai. Waqad takunu domatan, terkadang nono harakat mabni iku doma, berarti mabni doma. Contohnya pun di mabni doma, seperti lapan haesu wawa ismon, lapan haesu iku dudu pihil tapi isim. Dan wa mundu, seperti lapan mundu sami gipun iku jadikan mabni doma, cuman gipun iku bedane ke ten ari lapan haesu maizim mundu mahurum. Dan ya asga bila mana idza jarra tabi, bila mana gipun iku disukunaken iki ba. Wa amma sukunu, adapun gipun iku jadikan ma mabni sukun, seperti lapan kam iku mabni sukun, idrib mabni sukun, ajal iku mabni sukun. Wis wa ulima mimma matalna bi annal bina alal kasri wa dhammi la yakunu fil fi'li bal fil ismi wal harfi, wa annal bina alal fatih awi sukun yakunu fil ismi wal fi'li wal harfi. Mabni kasra sereng doma iku jika ora nono ing dalem fi'il. Hos ya, mabni kasra sereng mabni doma naiku ora nono ing dalem fi'il. Jadi ari mabni kasroh sereng doma ma bal fil ismi wal harfi, nana ni isim lan huruf. Ten. Jadi mabni kasroh iku boten wenten. Mabni kasroh sereng mabni doma boten wenten gipun iku ning fiil. Jadi anane mabni kasroh sereng doma ma fil ismi wal harfi ing dalam isim lan huruf. Wa annal bina alal fatih awis sukun yakunu fil ismi wal fili wal harfi. Adapun gipun iku mabni patah, mabni sukun, kedan naikum jiga nanane ing dalam isim fiil sareng huruf. Ari mabni kasro sareng mabni domah mah nanane ning isim lan huruf, ning fiil malaka. Ari mabni patah sareng mabni sukun mah anane baik ning isim ning fiil ning huruf. Wa rafa'a Allahu 'ala.